Ya wis sembarang. 5.000 Bu ya. Ya. Plak nomor telu untune lho. Iya wis. Gak diuntuh Ibu, bae Bu. Ini kan iki keplak iki. Ya wis sepo. Peno sak pir gedene 5.000. Iku sak wajan iki, Kir. Ya, bebas wis. Tak bindu lho sak wajan. Oleh opo gak pulaan. Kejo pula aja. Yang mekar gak iso. Awas panas buce. Kapan tak jebok ngene Eh ojo bahaya bahaya. Kok Kok miris ya? Nambakno lan aku lur. Tak wis diperban. Pak, enggak apa-apa aja, Pak. Caca foto. Apa kerjaan apa segini? Enggak apa-apa, tenang kok. Tak kok bajul kan. Tapi Awas panas Bu, awas panas punya Ibu pelan-pelan Bu. Buka titik lho ya. Bu, jadi aduh panas banget. Cok kae kowe. Wedi aku iki. Bapakno wedi. Ndak nambakno kok aku iki kok. Iki wong enak gendrune wong. Kedune. Rewangane sing Orangane. Bayu. Chicken Bu C ini orangnya lucu banget. Tak itu wae. Lucu aku loro. Beres wis los aku mbek aku. Lah enggak oke. Konten dia jadi itu sing konten itu rek. Kalau ndak gitu. Dos. Iki wis ngawareni. Ngareni. Tangane. Bu, aduh. Lengo kan itu gak enak. Cuk ngono aku wedi. Iki masih gedene kir ya. Ya. Oh iku. Hati bapak oh, goreng kan lho. Maret goreng. Itu ngonten iki ngene senengane. Iya. Tahu ngonten iki wong cangkem koyo ngene ya. Sering Bu. Sering, tapi ini parah ya Wan iki. Iki parah nemen ya. Paling parah iki. Wis. Parah seperti gak bojone wong digerake. Oh ngono ya. Iya. Kira doyan bojone wong kan? Gak arep kontol iki. Arep. Gak arep aku kir, kontolku tak buak. Tanggoku tak sini. Kok sembuh, Bu. Taruhan di mbak dia. Mate bur. Iki 310 tali mang ngene. Sembarang los wis terus gawe terus pokoke. Pacare dibawa iya. Ya, wis bebas gawe terus pokoke. Ledak wong iki bareng-bareng. Pokoke gole leren sampean, goreng terus pokoke. Terus baru gak kon tak keplak Beres. Gawane apa beras ta gula iki mari iki. Lek gak apa-apa aku iki itu teh arek ate mak iki. Jaga itu yang masih bilang tamu. Enggak dihitung. Aku tak bikin 17. 17 tahun janda. 17. Wis perawatane lho. Pendelek brondo